arep nampani sawer, Mas. Pak niki wau maksudipun pripun, Pak? Pak Winoto pripun? Nggih. Pak. Oh, iki njaluk idol kok wedang kuning. Ngono raket mah. Matur suwun lho Pak Winoto nggih. Pak yo lenggah. Iki muga-muga didongake anggenipun ngaturaken. Niki sak nggih, Pak. Namu kok dobel kuwi? Dobel apa? Enggak tak diloke. Sing golek barengan iki lho, sik. Oh, ya wis, dobel tak kira dobel. Sitok iki lho, sitok bar iki golek kanca. Iki awake. Pinter. Golek kanca sitok. Iki sangune awake bodho kae. Iya, niki sapa Pak nggih? Ikhlas Pak nggih. Nggih. Ikhlas napa? Mugi-mugi niki wedang kuning ndadosaken rezeki kang barokah. Ki tak lebokne ning ndi lek aku ngene. Aman, nggonmu kene. Aja kaya niki kula telasne riyen Pak nggih. Nggih, bar sampun niki panci dalu. bar iki manuk-manukan ngono. Wedang kuning. Yo. Hah? Yo bar iki wedang kuning. Iya, sik ta tenan. Sik ta wer. Allahu Akbar ya Allah. Mendah bayi. Keep